kanca sing pengin temu rasa nonton jaranan Sambaya Putra kanggo kondang sak jagat raya pancen nyoto jaranan Sambaya Putra begonane pancen penak tenan dirungokke karo jogetan tapi awas aja sampe tawuran sing tawuran kuwi balane setan Sambaya Putra yen ora Sambaya jare durung temu rasa Sambaya Putra mugi tansah jaya salaminya ayo kanca sing pengin temu rasa nonton jaranan Sambaya Putra kanggo kondang sak jagat raya pancen nyoto jaranan Sambaya Putra begonane pancen penak tenan dirungokke karo jogetan tapi awas aja sampe tawuran sing tawuran kuwi balane setan Sambaya Putra yen ora Sambaya jare durung